teriring doa dan restu dari kami Wahyu Cipto Budoyo Sengganen Campur Sari Ngadirjo Temanggung. Semoga closing pagelaran seni Walimatul Hitan Ananda Muhammad Gilang Ramadan senantiasa mendapatkan limpahan berkah barokah dari Tuhan Yang Maha Esa, lancar tanpa ada aral sampai paripurna. Mewakili dari segenap keluarga besar BJB, perkenankanlah menyapa segenap pengunjung penonton warga masyarakat Banyudono Gedong Banyu Biru Semarang dengan satu doa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Salam rahayu untuk kita semuanya. Salam sejahtera, salam budaya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Puji dan syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa. Tentunya satu keberkahan yang tak ternilai harganya yang telah diberikan kepada kita semuanya, sehingga malam hari ini kita bisa bersatu padu berkumpul tentunya untuk mewarnai satu kebahagiaan dari keluarga besar Bapak Ngadiman beserta Ibu Darsi yang menjalankan kewajiban menghitankan putra tercintanya Ananda Muhammad Gilang Ramadan. Teriring doa dan restu untuk Dik Gilang, semoga senantiasa atas surah Rasul yang dijalankan di usia yang dewasa, usia yang balik, bisa mewujudkan satu anak soleh ya insya Allah berbakti kepada kedua orang tua, membawa nama harum dari keluarga, berguna bagi sesama, nusa, bangsa, juga agama, juga masyarakat dari Banyudono Gedong Banyu Biru Semarang. Salam hormat taklim dari kami Wahyu Cipto Budoyo kami haturkan untuk sesepuh bini sepuh di Banyudono Gedong, untuk Bapak Ibu perangkat desa beserta jajaran keperangkatannya. Salam hormat kami untuk tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh kesenian, terkhusus untuk dulur dari Laras Turonggo Jati. Semoga senantiasa malam hari ini menjadi ajang silaturahmi yang insya Allah mempererat tali persaudaraan kita dalam melestarikan budaya Jawa. Kami sampaikan terima kasih untuk sedulur dari Wahyu Cipto Budoyo yang telah hadir membersamai kami. Selamat menyaksikan sampai paripurna. Wahyu Cipto Budoyo. Panjaran Sari arom burat wangi lir Panjaran Sari
sari arum arum murat wangi lir Banjaran Sari Supomanggala kang hangasta Sekar Dwi warna sesanti kang kunjuk ring Gusti rahayu sagem dumadi rahayu kang maragani rahayu kang hampir sandi la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin ya sholli wa sallim daiman abada Maulaya sholli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammad
Rasulullah Sadiqul Wa'il Amin Maulaya Sholli wa sallim Da'iman abadan Allah bibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman abadan Allah bibika khairil khalqi kullihim La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'il amin La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'il amin Maulaya sholli wa sallim daiman abadan al-habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim daiman ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'il amin La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'il amin La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'il amin La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'il amin Untuk selanjutnya kami persilahkan Dek Gilang untuk maju ke depan untuk sesi foto bersama terlebih dahulu sesuai dengan permintaan dari Bapak Ibu tercintanya.
klono siwandono raja muda ing Ponorogo siyaka ing yuda lawan raja Raisinga asta pusakane pecut yai samandiman rapasing merang puput sing barong alas rupan iyo wahi berangi tan soyo rame iyo wahi negarane tadi aman dununge kamulyan jati iku wujud tentreming ati dudu pondo dudu kebyaring donya ananging merga cedak kang kawasa Rabasa para satria kang maju nindak lakuang gara murka budhal to yo
Ragawa ayo para kanca taat ring agama ben uripe ayem tentrem muga mulya jaman wis akhir jaman wis akhir bumine goyang akale jungkir negarane goyang jaman wis akhir bumine goyang akalin jungkir karane jaman wis akhir dunyane sungsar aku mikir imame jaman wis akhir dunyane sungsar makmume kentir imame ilang jaman wis akhir langite petang atine kabeh uripe jaman wis akhir langite petang atine kafir uripe lana jaman wis akhir banjire pandang sing urip mungkir sing arep jaman wis akhir banjire pandang sing mungkir sing arep Yeah.
Ceritane wayang Jambi ing projong ngalengka diraja Rawana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cantut tumandang ngalingko wis dadi awu kobong gedhe jrone praja Pratandha siaga magita gita wayu cipta beler kadya Prabancana budalta Sito tidak unik konangan Indrajit lan Pati ning Anoman ora wedi geti sang prajurit kang har mawon surak guru kang bodho rubuh ayo mari kita singko pratekan si paling berat saking Dirgantara
kabeh mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ra kena prawani tak enteni randane yen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saikine dadi rondo kabeh mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ra kena prawani tak enteni randane biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saikine dadi rondo iya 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 mamut rasa kamanungsa murah kota tamalan durjana wana masa campur gundul sujan motan bisa pinilaya kiring kene mawing wingo tuanda amut cecer raksa bumi ajeng asri mendo amuk tata saputra mamut rasa kamanungsan murang tata tamalan durjana wana wasa cambul gundul sujan mota bisa pinilaya pibutur kang unggul ojo lali kang marang paciban
Lamun sinawa teman gawe kandung sulas lakane lelewo sarwa kadesi nantep lawan sepi lahir batin pantes kalamun tadi beban gitu Ya, kapan? Ha, oi. Hi, ha, hi, ha, ha, ha. Hi, ha, hi, ha, ha, ha. Sumila kagempar jroning Ahmad Bani pedhing kahanan pabaratan. Oi, oh, Ahmad kang carita aku sang prajurit kang setri kang ora iso ketata kang kudu glampah. Oi, oh, kapyo kabuka basmo ketaman ubrek geni pasrah mawah saya oi so hey, hey, oh, hey. Paling sesanding marang sliramu dia ayu memandi jantungku
Sri Siyoko lakonane carane sing kang sepundang blang penontonne sorame jangan sepi tradisi ayo diundi-undi sawijining carita para satriya kang maju ning kalangan pabaratan anggone nebus dharma jalmane ayo ditanjalmo ing alam donya putus samada lagu utama tansah eling kang kawoso sabar uga nerima ditanjalmo ing alam donya kudu sabada lagu utama tansah eling kang kawoso sabar uga nerima bekteni marang wong tuwa ben oleh entahing suwarga aku becik ayo le suwarga laku becik ditindakno ben ora apa itu uyung rukun marang tangga tulung marang sasama sifat ira iku kameki kang bodho kang ratepus kang gampang kang ombo arek kene le uyung rukun marang tangga tulung marang sasama iku kang dadi sarana majune desa uga negara iki ngono namung ukara uga manfaat lan ana guna ngendikane para pina becik olok ketara iki ngono namung ukara uga manfaat lan ana guna ngendikane para pina becik ketine olok ketara sluku bathoke lailo sirama menyang sulu oleh-olehe payu mudha cendit lulupa wong mati ora
yen upah meteni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam cukup pato ila ilu sirama menyang sulu le oleh payung puto jendit lulu lupa wong mati ora upayen upah medeni bocah yen urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku pato ila ilu sirama menyang sulu le oleh payung puto jendit lulu lupa wong mati ora upayen upah medeni bocah yen urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam ruku pato ila ilu sirama menyang sulu le oleh payung puto jendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku pato ila ilu sirama menyang sulu le oleh payung puto jendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku pato ila ilu sirama menyang sulu le oleh payung puto jendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku pato ila ilu sirama menyang sulu le oleh payung puto jendit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam duku pato ila ilu sirama menyang sulu le oleh payung puto tak lilo ledo tupeneko ojo pijenake anakku sing bagus rupane yen nangis bagus sih ayo kundur bebarengan ngati-ati ojo do gocekan metu pinggir pikir sisik kiwa ngati-ati yen ono bebaya ayo kundur bebarengan ngati-ati
ilola ilo yolale yolale ala kebo kiro. Sentit lulupa wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golekno duit cukup patok patok ilang itu sira menyang Solo le-ole payung mukta sentit lulupa wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip golekno duit.
Ku coba melempar manggis ku lempar mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis ku lamar janda ku dapat. Zaman edan wong tuwa rabi perawan rawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manduke cucak rawa dawa buntute sing akeh wulune yen digoyang ser adu penake. Iki piye wong tuwa rabi perawan rawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manduke cucak rawa dawa buntute sing akeh wulune yen digoyang ser adu penake. Yen digoyang ser adu penake.
putih ditandur ning kebon agung turi putih ditandur ning kebon agung leret diponyoklo kira kemangi tombo ati iku lima perkarane kaping pisan maca Quran lan maknane kaping pindho salat meni lakonono kaping telu dikir wengi ingkang suwe kaping pati wong kang soleh kumpulono kaping limo wetengino luwe ono salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah nyembatani Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillah bisulatan daimah
kami sampaikan ucapan terima kasih untuk segenap warga masyarakat Banyudono, Gedong, Banyu Biru Semarang, juga untuk segenap pengunjung, penonton, terkhusus untuk keluarga besar Bapak Ngadiman dan Ibu Darsih. Segala kekurangan, kesalahan dalam kami menyampaikan hiburan atas nama Wahyu Cipto Budoyo. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Doa dan restu untuk perjalanan pulang kami, semoga selamat sampai tujuan dan sampai jumpa di lain kesempatan bersama kami Wahyu Cipto Budoyo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam rahayu.